Injil miturut Yohanes 18 ayat 1 dumugi 19 ayat 22. Yesus tindak menyang sabrangi Kali Kidron bareng karo para sakabate. Ing kono ana petamanan kang tumuli dilebeti bareng karo para sakabate. Yudas kang ngulungake Yesus iya weruh panggonan iku amarga Yesus asring nglempak karo para sakabate ana ing kono. Yudas banjur teka ing kono kanthi prajurit seponto lan para tukang jaga padaleman suci kang diutus dening para pangarepe imam tuwin para Farisi padha nggawa obor sarta gegaman. Gusti Yesus wis pirsa apa sabarang kang bakal nempuh marang sarirane. Kowe padha golek sapa? Yesus, wong Nazaret. Iya aku iki wong. Kowe padha golek sapa? Ade golek Yesus, wong Nazaret. Aku wis pitutur marang kowe. Iya aku iki wong. Menawa aku kang padha goleki. Wong-wong iki karepen padha lunga. Wes. Radangmu rangkakno. Apa aku ra kudu ngombe isining tuwung peparinge Sang Rama marang aku? Ayo, saiki kowe melu aku. Prajurit, go! Prajurit seponto lan panggedene sarta para tukang jaga kang dikongkon dening wong Yahudi banjur nyekel Yesus nuli kabondo. Panjenengane kajujugake luwih dhisik menyang daleme Hanas. Awit iku mara sepuhe Kayafas kang jumeneng Imam Agung ing taun iku. Sampean rak sakabate tiyang nika. Sanes. Luwih maedai menawa wong siji mati kanggo saking bangsa. Imam Agung banjur ndangu marang Yesus bab para sakabate lan bab piwulangan. Sampean ngajari apa marang murid-muridmu? Kula mujalaken sabdanipun Gusti Allah. Mangkono wangsulan karo Imam Agung. Wani we. Wani-wanine karo Imam Agung. Menawa wangsulanku iku luput. Tuturna luput. Menawa bener. Sebab apa kok kowe napuk aku? Wes. Go. Go lu. Ayo, melu. Go wae.
Hei, adek. Sampeyan sakabate Yesus to. Sanes kula. Sawise iku, Yesus kairit saka daleme Kayafas menyang gedhong pengadilan. Nalika iku wayahe isih esuk. Kang padha ngirit panjenengane iku ora lumebu ing gedhong pengadilan supaya aja kena ing najis. Awit arep padha mangan ing pahargyan Paskah. Panggugatmu marang wong iki bab perkara apa? Menawi tiyang punika sanes durjana, kula sami boten ngadosaken dumateng panjenengan. Gawanen patrepna miturut angger-angger ana ing Toret. Kawula boten sami kawenangaken patrapi paukuman pejah dhateng tiyang. Menapa panjenengan menika ratunipun tiyang Yahudi? Pangandikanipun panjenengan ingkang mekaten punika punapa saking penggalipun panjenengan punapa wonten tiyang sanes ingkang mujuk mekaten dhateng panjenengan papatasipun kula. Menapa kula menika klebet tiyang Yahudi? Bangsanipun panjenengan lan pangajenging imang sami ngladosaken panjenengan dhateng kula. Menapa tumindak panjenengan? Kraton kula mboten saking donya punika. Menawi kraton kula saking donya punika, tiang-tiang kula sami nglawan supados kula sampun ngantos kaulungaken dhateng tiyang Yahudi. Kraton kula mboten saking mriku. Dados panjenengan menika raja. Panjenengan sampun mastani pilih kula menika raja. Inggih punika perlunipun kula lair lan perlunipun kula dhateng donya punika supados kula nyekseni ing kayektosan. Saben tiyang ingkang asalipun saking kayektosan sami mirengaken swanten kula. Kayektosan. Kayektosan menika menapa? Munggo ing aku wong iki ora ana keluputane apa-apa. Nanging kowe kabeh padha duwe padatan. Sawise riyaya Paskah, aku bakal nglilani ngluarake wong siji kanggo kowe. Apa dadi karepmu yen aku nglilakake rajane wong Yahudi kanggo kowe? Sampun tiyang punika nanging Barabas kemawon. Ayo. Oke. Yo, mahkota kowe. Ini wangun. Yang Yahudi. Pasake. Karkana iki. Oh. Padha tonton. Iku wonge. Wis dak wedalake ana ngarepmu kabeh. Supaya kowe padha ngerti yen mungguh ing aku wong iki ora ana keluputan. Sawangan wong iki. Kasalib do. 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 Kawanen lan salipen. Merga mungguh ing aku, wong iki ora duwe kalepatan apa-apa. Kula gadah angger-angger.
lan miturut angger-angger punika tiyang punika kaukum bejat amargi ngaken-aken putranipun Allah. Asal panjenengan menika saking pundi? Menapa panjenengan boten kersa wicanten dhateng kula? Menapa panjenengan boten pirsa menawi kula gadah kuwaos supados saged luaraken panjenengan lan kula gadah kuwaos supados saged nyalip panjenengan? Panjenengan boten kagungan panguwaos punapa-punapa tumrap kula. Menawi panguwaos wau boten kaparengaken dhateng panjenengan saking inggil. Pramila tiyang ingkang ngulungaken kula dhateng panjenengan dosanipun langkung. Menawi panjenengan ngluwari tiyang punika panjenengan sanes mitranipun kaisar. Amargi yang ingkang ngaken-aken raja nglawan dumateng kaisar. Wasana Pilatus banjur masrahake Yesus marang wong-wong mau supaya disalib. Wong-wong mau padha nampani Yesus. Sawangan rajamu. Kasirnakno! Kasarno, salibno! Kasarno, Kasirnakno! salib! Salib! Apa aku kudu nyalip rajamu? Raja kula mung kaisar. Kasalibno! Kasarno! Kasalibno! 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 Kasarno! Ayo! Gua salibnya! Go! Cepat! Cepat! Oke, ayo! Hei! Ojo kesuwan! Go! Ayo! Salibnya! Iki rajamu. Kaya ngene iki. Sopo iki? Sare raja. Adek. Adek. Sopo kowe? Aku ora ngerti. Gayo. Ora kuat. Kuwi tolaran. Kok emang ketare? Bangun, kowe. Iki ora. Bangun, cepet. Kakek kuwi. Ayo. Coba nangis ya aku. Kamu bae lan anak-anakmu padha tangis sono.
Kang Putra. Lah iku ibumu. Eli. Eli. Lama sabachthani. Aku ngelak. No, stop. Sawise iku, sarehne Yesus pirsa yen samubarang kabeh wis rampung, banjur ngendika, Wis rampung. supaya kayektenono kang katulis ing kitab suci.